kalau wong rajin. Contoh wong rajin iki. Beh. Sore-sore neng sawah isis iyo. Kemangi apa? Endi? Eh, kuwi umbah-umbah. Umbah-umbah apa ngiles gabah? Pop mie apa mie? Enak pop mie, enak Indomie, mie sedap, enak. Kali iki rong umbah-umbah nek mau sedap kuah soto enak iki. Nah. Enak. Indomie goreng. Ya ayam bawang, ora enak dengan ayam bawang entek. Kerupuk sego uduk ya. Oh, sego apa uduk? Kerupuk romel ya. Kerupuk beras. Kerupuk beras. Kerupuk beras. Kerupuk romel ya kan sawi. Kerupuk beras ini berarti adiknya sego. Ngono terus digepuki. Nah. Kayak ngono jerene tani. Lagu yang kita digendok itu pangan dewe orang entek sedina ya. Kayak ngepui ula. Warung si tawani mangan lalapan ya. Kaya ngono arepe rabi wong tani. Jere arep golek maratua sing sugih sawah ya ngono. Kok kayak atus. Entau akeh. Paling wis ngono ba iki. Wes merakal. Ala popo ae. Yo prokal tetep pada Pak. Ya kuwi olah akeh no.
lumayan. Kurang menggawean lah tak ngedok. Oke lah, oke lah, Pak Jim. Udah ngapain. Loh, kena lo, guys. Wong diinane kan oleh akeh. Wong sing go sepeda motor kae. Oh. Sampeyan lek manggon nang kene ya. Isuk subuh kae iki barat dan subuh kae mak-mak loroan sepedahan nguntil rono ngasak. Engko ning endi lek ngasak? Mbok nendi? Kegiatan kok. Masak subuh budal. Eh, le panenan lah aku ning kene melu nek kene lu bakal. Ya melu o. Melu banduk, kula ketulen kan sampeyan. Melu o. Ya oke lho. Engko engko ditimbang. Kau iso mbok uya karo sandal. Tangane keroken. Walah, guys, guys. Kaya sora men wong golek pangane terawang keroken. Eh, gak keroken gak piye to? Lek wis protol wis to jembu ya kayak sampai lencu lho. Ijek. Lho. Wong ora gelem protol. Lah jerene dikapep, dikapep ben protol. Ambar protol. Kuat berarti ya. Ada suarane lo mobilnya. Nyawa. Engko rasah digobale, sesuk rene neh di PP kuwi. Masa lalu terulang kembali, guys. Lah katunggale. Justru masa lalu kuwi sing indah melano. Thank you.
Bu. Wes. Cek. Cek.